Kan dari Sumatera Barat kan. Nggih. Bulan dereng memuji, mugi-mugi langgeng anggenipun duwe braya. Boten namung kakek-kakek nenek-nenek nggih. Kakek-kakek nenek-nenek. Bukan itu. Dumugi puputen Yoswa. Saya bilang itu. Kakek nenek itu ngomong kurang ajar terlalu kan. Kuat banget. Kaki mini ngono kan. Kene ada kenapa? Kene Kaya lewat ngono. sing urunan terus. Kaki mini ora. Kaki mini ora kaki nanan. Oh ya. Aku dengar-dengar MC itu kan. Iya, kakek Kakek-kakek itu Linen. kakek lan ninen. Mana bisa kayak gitu? Kakek itu kan kakek. Berarti kalau nenek itu ya